Sing jenenge takwa kuwi waspada. Waspada itu artinya, tak ceritani ya. Kowe satu detik kuwi kowe duwe 40 ingatan per detik. Kupluk, klambi, beras, apa, celana, tas, handphone. 40 satu detik. Tet, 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 tapi kalau pakai mulut sangat lambat. Pikiranmu, kesadaranmu 40. Tapi di bawah sadarmu itu ada 1.200.000 ingatan. Mergo mau kowe ngalami apa, krungu apa, kena sapa, ngomong karo sapa, kabeh nglumpuk di bawah sadarnya itu 1.200.000 semuanya. Ini menurut penelitian yang panjang. Nah, keputusan hidupmu itu biasanya perang antara sing 1.200.000 musuh sing 40. Menang di kira-kira 40 musuh 1.200.000. Nah, itu sebabnya manusia, bahkan presiden, bahkan menteri, bahkan pengusaha sering melakukan keputusan yang salah karena sing 40 di kesadarannya kalah karo sing 1.200.000. Maka yang 40 harus diperkuat dengan kesadaran yang penuh kewaspadaan terus-menerus. Ojo ora kelingan ana Gusti Allah, ojo ora kelingan ana macem-macem, ojo ora kelingan iki ana kancamu, ana wong. Itu dari situlah lahirnya subasita, paugeran, sopan santun, adab dan seterusnya. Mergo kowe kelingan ana kiwa tengen, ora naik motor langsung kowe meng kelingan awakmu dhewe karo kepentinganmu dhewe, ora ngerti kiwa tengene metu saka gang beng ngono ta kowe. Ya ora? Gitu. Jadi karena apa? Karena kamu dibimbing apa didesak oleh yang 1.200.000 yang penuh nafsu. Makanya yang 40 harus kita latih. Nah, yang di bawah sadar 1,2 juta tadi itu carane mengelola gimana? Kita butuh bimbingan dan di bawah sadar. Kowe sok-sok misalnya ngene, kowe bal-balan, kowe untuk operan rono terus kok oper set. Ya, iya. Kuwi nganggo utek ora? Eh? Nganggo utek ora? Tenan, nek nganggo utek kowe selak direbut wong. Nek kowe mikir sik tak omperke sapa ya? Kowe sak direbut musuhmu. Ora nganggo utek kuwi di bawah sadar, ya. Kowe tinju, kowe jab, ya. Terus musuhmu mengelak, kowe diaperkat set. Kowe kudu cepet bawah sadarmu. Maka bawah sadarmu minta bimbingan kepada Allah dengan cara sering wiritan, sering sholawatan, menghadirkan malaikat ke dalam rohmu supaya dia selalu membimbing bawah sadarmu. Sok-sok kowe karo bojo kerengan, ngomongnya terbimbing ora? Sosok metu sing ora-ora ngono kae. Nah, itu karena bawah sadarnya tidak terbimbing. Misalnya nek wong gelas pecah piar, biasa njur ngomong apa? Biasanya yo, itu bawah sadar loh, ayo. Dapurmu innalillahi wa. Biasanya ono gelas pecah, suah. Apa biasanya ayo? Itu bawah sadar. Gitu ya. Nanti di kuburan kamu berhadapan dengan mungkar nakir, kemudian kamu dihitung oleh Raqib dan Atid alaihissalam. Yang berlaku adalah himpunan dari bawah sadarmu yang kamu sendiri tidak sadar. Kowe nazak kae semaput arep mati sadar ora? Sing metu apa? Sing metu di bawah sadar. Maka selama kamu hidup, latihlah bawah sadarmu dengan terus-menerus sebanyak mungkin wiritan atau zikir dan mohon bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Rumangsamu kowe saiki latihan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rumangsamu nek pas arep mati rumangsamu njur kalingan ngono apa? Ya ora, ya metu-metu dhewe cangkemmu. Kan gitu. Maka bawah sadar harus dibimbing. Itu gunanya wiritan, gunanya zikir, gunanya selalu istiqomah online dengan Allah Subhanahu wa taala. Nalar ora iki? Cetha ora? Masuk akal ndak? Ayo wis timbangane kowe nganggur, sering-sering ora ketang wiritan ping 7. Ya Allah, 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 cukup. Ya. Apa wis? Ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim. Wis sedelat cukup, ora perlu sak jam, rong jam, modar apa kowe. Mulane aku ora tau ngekeki wiritan dawa, cendak wae ning sewaktu-waktu kamu ucapkan dengan ikhlas dan kedalaman. Orang yang wiritan 1000 kali tapi tidak dengan kekhusyukan dan keikhlasan hati, bisa kalah sama orang yang wiritan hanya 10 kali atau 11 kali, tapi dengan kedalaman hati dan keikhlasan. Gitu ya. Pokoknya itu gunanya. Mulane wiritane ora soal golek bati, ora soal golek bojo, wiritan iki pokoke kowe terbimbing. Maka ketika kamu ndelok wong wedok wis diduduhi malaikat kaya apik kok kae. Ketoke cangkeme kambane rada apik ya bocah. Tuh. Nek kowe lah begitu cangkeme ombo berarti ini sore ya ombo. Ngono kowe enggak. Ngono kuwi nek kowe biasanya nganggo akal, mulane nganggo malaikat.